Ya kaya ngene iki nak. Mbokmu ya kaya ngene iki. Awang mbokmu kuwi isine mung tak kon seneng kok. Lho ya iya lho, ora kaya mbok. Jenengane arep besanan karo bupati. Mantune ganteng, sugih. Lagi kan mengko nampa besan. Lah iya. Lah berarti aku kan dandan wis apik apa ora, Pak? Apik. Lah apik pelanten. Apik. Ayo, Lah Mbok. kowe malah ora dandan lah primen sih? Jare bapak batal, Mbok. Aku ra sida dijodoke karo Mas Broto. Ora usah ngomong ora. Oh, ora ilok. Kene, Mbok. Oh, Bang, aku ge wis apa ya wis nganu rias manten. Rias manten. Rias manten ya terus jenang. Jenang 39 kilo punjul rong on. Terus maning ngundang tamu undangan. Tamu-tamu. Awong sak siman ki diundang kabeh kok. Pak Joko Mursito ya tekundang. Mengko arep nanggap ketoprak humor, Pak. Wes, iki wis kelakon iki. Lah iya. Wis kelakon saiki iki. Lah iya siki kelakon ngesuk ngundang maning. Sesuk meneh. Ngesuk ngundang maning kaya kowe. Lah pokoke wis pokoke tek tata kanthi. Wes pokoke main. Kabeh wis ditata. Heeh, ge pengantene ya wis tak lulur. Iki tak kandhani ya mbokmu. Nang apa? Tak kandhani kene. Kene linggo kene jajan. Maksude arep seragame wis tuku lho wis gawe. Lah iya. Seragame Kang Anu kabeh mengko wis bapak kanggo blangkon. Kabeh kuwi ora ana sing uciwani. Iya. Kabeh wis dicepake. Jeneng manjan mendung apa ya? Kacamata dicopot, Mbok. Lah wong kowe nganggo kacamata kaya ngono, bengi-bengi kaya nganggo kacamata kaya ngono. Arep napa besan kudu rajin. Ning ora kaya ngono kuwi pacakamu. Lah ya ora apa-apa sing penting kan apik kowe ke BO. Jenengane periase ki larang aku li bayar. Mengko nek ana tamu ki tegese wangun. Wangun ya iya. Wes pokoke perias terkenal nang Kulon Progo kene. Regane be 1, miliar. Lah iya to. Lah wong bondo ki juara kok. Lah nggo ngapa? Iya wong anak siji. Anak siji. Heeh, pokoke uli barang gawe 3 wulan nutuk. Bondo sak kabeh iki rak. Ora wurung ya mung dienggo anak to. Iya, lapangan ki tak sewa. Anggo apa? Ya nggo kae pelaminan. Iki tak kandhani tenan. Iki aku arep omong tenan karo kowe, Mbokmu. Iya, besane wis meh tekan iki. Ya. Ora kok meh tekan, iki mau wis ana utusan saka kadipaten. Sing tekan ning Siman kene. Iya. Patih. Sing diutus ki patih. Wah, Jan, aku seneng banget aku dadi besan mantu. Aku arep duwe mantu. Mantu ning ganteng banget. Mengko putune 35. Kok malah mecati kaya ngono ta kowe iki? Lho ora maksudnya seneng lho. Seneng ya seneng nek ora kaya ngono kuwi. Kaya dheweke wong desa kok uli mantu anak bupati kan seneng. Lah iki mau patih kuwi ngendika. Iya. Ngendika nek le cecawis piye? Aku yo matur apa anane to. Nek le cecawis kuwi wis kabeh wis tak cawis. Komplit. Ning njur pepunta ning Rembug. Patih iki mau ngendika nek Den Mas Broto kuwi minggat saka Kadipaten Galek. Terus matur nek le duwe gawe daupe sik suminten karo Den Mas Broto kuwi diwurungke ngono. Batal. Loh, Mbok. Mbokmu. Sadar, Mbok. Mbokmu. Mbok. Bel. Piye? Mbokmu. Mbok sing wis ya wis, Mbok, diiklaske, Mbok. Iki piye iki? Alah. Iki kok monggo. Iki piye iki? Iki ditulung iki. Iki piye, Mbok? Golekno banyu. Iki digurujuki banyu kono. Golekno banyu. Piye? Mbokmu? Mbok sadar, Mbok. Mbokmu. Oh, wes rasa nangis yang ngombe
dhisik. Kowe iki wis rupamu elek, nangis saya le elek. Yo piye, Pak? Pak iki piye, Pak? Sing mbok, Pak. Piye? Iki waduh, kok mbokmu. Eling ya mbokmu. Tan, Eling, Mbok. Tan, bojomu teka ke Tan. Terus Pengantin lanang teka. Tan, pengantin lanang teka, Tan. Mbokmu. Pengantin lanang teka. Aku senang banget. Aku senang banget. Pengantin teka. Mbok, bojomu coba saru, Mbok. Mas Broto. Yan aku Mas Broto. Pinter. Arep duwe mantu. Jadi tak gue bersih. Apa nyomong gemblung apa? Mbokmu. Mbok, sing wis ya wis to, Mbok. Aja ngono kuwi, aja kecah cilik to, Mbok. Ya Allah, Pak, piye, Pak? Dudangke sapa, Pak? Mbokmu njajal tok kandhane. Aku tak singgah terima mundur. Aja meng meneng wae, Pak. Ya kono dicedhaki mbokmu ki direh-reh kono. Kono direh-reh nok, pindah-reh. Tak oh ya Mbok aja kaya wong edan to, Mbok. Siapa sih edan? Biungmu ki ayu kowe dale-dale. Iya, nek aja kaya ngene iki sing sadar, Mbok, sadar. Sadar. Kowe arep dadi bojone Dimas Broto. Ora, Mbok, wis. Brotot. Iki piye, Pak? Brotot, Mas. Mas Broto ki suminten, Mas. Mas. Mbokmu. Ditututi. Ben rasah tambani malah apik. Main tuk ditukeh nek ngono kae engko. Niko, kan Mas. Aja ngomong bae Rika mengene. Kok kudu mlayu ngana sing ngapa sih Rika si Black? Ha, sekarene men. Halo gitu. Eling, Mbok, eling. Suminten arep duwe bojo. Suminten arep duwe bojo. Aku arep duwe mantu. Yang arep duwe besan. Aku arep duwe besan. Aku kan arep menerima besan dari Ibu Panti Trenggalek. Mantu saya itu Mas obrot. Saya mau dandan dulu. Eling, Mbok. Saya mau lipstikan. Pakai lipstik dulu. Iki piye, Kang? Ih, kamu mau dandan? Mau jadi apa kamu? Weh, Mbok kok sadar, Mbok. Kuwi wong, Mbok tuh patung, Mbok. Wes teko manut. Heeh, ini ada apanya? Ini ada cangkemnya. Ini kok untunya merongos? Kena apa kamu untunya merongos? Teko manut, tak jenenge gemati ro bojoke teko meneng wae. Kamu jadi itu ya, Bojo bojone udah bojoku ngawur kamu kan jadi apa ya? Domas terdandani. Nah, kamu juga jadi domas. Iki sekarang ya ampun, ini ada untu panjang lagi. Giginya ini kok panjang-panjang. Teko manut, Kang. Wis manut. Jangan goyang. Mbok, yo mari yo, Mbok. Yo mari yo, Mbok. Mari yo gemblung apa? Ya ampun, Mbok. Ya ampun, ini ada lagi. Banyak merongosnya di sini. Ya, untukku dawa. Kaya ngene iki. Rombongan ini kok banyak banget yang merongos ya? Angel. Kowe kuwi ya merongos. Ora. Kowe sopo? Hah? Kowe arep ngalang-ngalangi aku arep bebesanan karo Bupati Trenggalek. Bojoku kaya ngono ki. Wis malah apik, malah dilesareke kowe kok jelaske. Dilesareke kepiye to?
Lah iki njur turut dalan ki ya wirang to aku. Apa? Meneng wae nek anu tak sumete men jeblok ngene. Aja peri. Peri aja disulet. Ngene. Kamu siapa sih? Aku Bupati Kulon Progo. Apa iyo? Oh. Lah kok Tambah kolo banget. nono. Menang. Aku ndak wirang aku wirang tenan iki. Ini cantik-cantik banget. Ngene. Nduk ngene, Nduk. Apa dak-duk? Ora nyebut kowe ora usah GR. Mau gue, dawa banget ya ketahuan. Iki sing gedhe gelem Kurang gede. iki lho, tiraran lagi ya. Iki cekelan le. Dong, dudung tak. Cul. Cul, aja ditarik culke. Tuntang. Lho, iki tegese mari. Tuntun tak datu ngemben Pakno nanggap lengger, Iya. terus nanggap didinini tawa. Iki lah, Lemas. Pengantenane Suminten edan. Cekelan. Cul. Oh, tegese Pengandane sum. wong iki waras-waras kabeh. Nyo cekelan saiki, rindik-rindik. Iki cekelan cek. Culke. Oh, ae dan terus nek iki ngono wis. Aku kepengin sing kaku aja sing lemah. Iki termos Mbokmu. ki lho nemu ning ndi ta cah iki? Aku dutremo sih. Magic Jar. Siapa kowe? Aku Oh, ya ngerti aku. sapa? Marwoto ya. Marwoto. Dadi sawah pikirane kaya ngono kuwi njur kepiye. Kamu itu Aku wirang Marwoto tenan. yang merongos itu ya? Ya. Orang isin-isin kayak ngono to, Mbak. Bak, apane sih nyok? Ya, Mbak Seco. Ya. Aku njaluk tulung tenan. Ya. Tambah nono bojoku. Bintang kecil Iki lek kaya ngono kuwi njur di langit yang biru. Ora apa-apa biru yang ono, ora yang ono. Kuwi lagu apa? Laguku. Ojo. Aja dhuwur-dhuwur jero katamu. Katamu jero suwek kok. Ya suwek agar ora suwek angel. Oh ya ora iso mlebu. Ya, iki tak tambanane. Ngene ya, kene kowe. Oh iya ya. Ngene meneng wae. Selfie. Nek ora mari ya mek mati lho iki ya, aja disalahke. Lah, kok malah tak tekai piye? Nyi. Wes. Nyi. Mari saiki. Iki piye bojoku kok malah tak pateni iki? Ora kowe mati. Nyi. Si, Mbak, tangi, Mbak. Eling ya Nyi ya, eling. Eleng ya, Mbak. Sing sabar ya, Mbak. Eling. Mari to. Mari, Pak. Bintang kecil. Ini kepiye kok malah dadi saya sakit piye? Mari malah melu gembelung. Mari. Ama Kembali. Aku ingin terbang dan menari jauh. Aku ora reda meneh aku. Manutku aku edan terus ora rampung. Sing keprimen terus. Kene Nyi. Kayaknya terus diperkosa Au, siapa? sapa sing merkosa kowe? Iya, jarit bener-bener dadi modal mati ora karo-karuan ten. Jenengan mau ki baredan. Wong kowe iki turut dalan turut pasar barang kluyuran Kapan? nganti sandang penganggumu nganti mabul-mabul kaya ngono. Nganti raiku ya Gawe dioleh-oleh. wirangku. Lah nang Gawe apa sih? wirange keluarga ing siman. Ora pramane lah nyong ora gawe wirang punya kenang apa ora tenang apa ten mbokmu ta. Ora. Si Mbak wis sadar to iki, Mbak. Wis. Sing wis ya wis Sadar apa nyong gemblung? Iki perkarane bojoku pancen Ngene. kene. Kowe atimu gelo merga ora sida duwe mantu Subroto. Ora sida le Ora besanan. sida uli Wis pesan. kita durung. Sudah. Hah? Wis, ayo nek ngono kowe tak sowan ning Trenggalek. Iya. Njaluk pengadilan. Merga dibatalke ming sepihak. Kuwi ana hukume engko digoleki dalan apike
mlebu supaya kabeh kuwi engko bisa rampung tanpa ana sing dirugekke siji mbaka siji. Wis aku pasrah karo kowe. Iya, Aku wes. setuju. Saiki awake sih Langsung budal ning Romo. Trenggalek nyuwun pengajaran ngersani Kanjeng Adipati Trenggalek. Ayo. Ayo.